kan tukang ngecek. Iya, tukang ngecek iki. Ngecek kapal iki, guys, udah cek pengkolan. Heeh. Cek muter-muter. Dibangun ini sarangan. 70.000 yang sarangan. 70.000 kejaran. Masa? Lah kapal kae piro? 70 juga kan ini. Oh, iya. Iya. Paling pirang hubungan kae. Lah mumpung sing dawa iki karo sarangan. Lah iya. Tapi banternya banter kae yo. Ya lek dibanter iki banter. Masa? Iya. Aja sih wedi male ya. Malik kowe jek iso nglangi lho kene tulung-tulung ora nek bok. Ya lek anu apa wis jenenge sadar langsung golek bok. Kowe kudune anu ji bodono ki ngenekke ojek ngene iki ya. Payu ya. Nggih bedeng ngono ya, ojek laut ngono. Jalan-jalan ke tengah. 50.000. 50.000 30 menit ngono. Dimeniti ae. Seneng wong kutho tenan sumpah wis. Yo kan konten. Hah? Kan konten. Lah iki tak video. Kowe enggak ngajak wong loro telu ngono tapi yo maksudnya izin sik mbek ketuane kene oleh apa ora. Ya ora oleh. Lah iya. Payu tenan nemu bodo kan langsung rame gini. Ya tulisan ngono ae di plang di ngono ae. Eh omongan ana. Heeh. Ojek lah anu, ojek kapal jalan-jalan 30 menit. Wis pira pantesmu.